Iwa baru datu dantong. Iya dong, seneng ya dong. Bukan yo Kang Bawor, iya. Salam Om Swastiastu, salam budaya, namo budaya, rahayu rahayu, salam kebajikan. Mugi tansah pinaringan berkah Gusti ingkang karya jagat. Amin. Katimbalan ana Pendhapa Agunge Bapak Edi Supratman, Kang. Iya. Sarjana pendidikan kan Ibu Sri Parwati, desane Canguban, Kecamatan Adimulya, Kabupaten Kebumen. Nah iya, Kebumen dewek ya, iya kan. Tur dasare nyambut gawe nang daleme Pak Edi ya kaya nyambut gawe nang nggone dhewe. Mulane kaya sedulur, boleh nyubiya ya maneka warna. Ngaturaken bumi manuwun niku. Daupe Mas Latifan Mustaqim, sarjana terapan pelayaran, kalian Mbak Dinda Enggar, putri bungsu dari Bapak Daryono dan juga Ibu Mergawati. Oh, Ibu Mergawati saka Desa Jumantara, Karanganyar, Jawa Tengah kan. Aduh ya. Kangaring nota Karanganyar dari Solokoto. Solo Ndoko. Aduh, cokot apa iki lah? Surakarta. Iya, Surakarta. Alhamdulillah ditungake Kang, muga-muga penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saged pikantuk momongan ingkang saleh lan salehah, piguna tumrap nusa bangsa lan agaminipun. Amin Allahumma amin. Amin. Mugi-mugi keluarganipun Bapak Edi Supratman, sarjana pendidikan kalian Ibu Sri Parwati lan Mbak Dinda keluarga, Bapak Daryono, Ibu Mergawati, pinaringan berkah Gusti, leacatan saged slamet ngarep buri, panjang yuswane murah rezekine, slamet dinyalan akhirate. Amin Allahumma amin. Kang Bawor. Alhamdulillah. Ora pangling ya Kang Bawor dimen. Iki ngaturke sungkem pangabekti Kang. Lah iya bener kagem Bapak Kades Desa Caruban, Bapak Marsuki. Oh, Pak Marsuki. Iya. Biyen ya tahu warga kene nimbali awak dewek serombongan nang ngaring balai desa kono kidul. Oh, balai desa kono kidul. Iya. Tahun 2024. Berarti wis 2 tahun kepungkur. Iya, biyen yo besi imut-imut. Lah iya, sing wis tambah gedhe, pikiran wis tambah pirang-pirang. Ya salahe urip matamu. Pokoknya ora urip. Ada jengkel lareng yo maksudnya berpikir lebih dewasa kan Bawor. Iya jadi pilihan hidup ya jelas. Nah apa maneh pilihan hidup kok memilih teman hidup saking pintere kan. Oke punden gula perangkat desa, lembaga desa, PPD, LKMD, Ansip Banrang, tokoh agama kan, iya, tokoh masyarakat, pemuda Karang Taruna. Oh, pemuda Karang Taruna, iya kan? Lah bener. Biyen yang dolane nang Caruban, biyen balirku Caruban akeh banget. Ana Mas Panjun, Mas Randy, Mas Bangun, terus kene kidul ya omahe Mbak Diah. Oh Mbak Diah. Iya. Jenenge Diah Pramesti. Teng mriki napa mboten Mbak Diah, Bu? Teng omah. Nonton apa ora ke Diah? Biyen batir lomba piano ning kae menang nyong sing kalah. Ora, Mas. Ora angkat. Terus Mas Miket barang. Legenda sepak bola. Apa sing ora ngerti karo kaki Miket? Alhamdulillah. Iya. Ugi keluarga besar Bapak Edi Supratman lan keluarga besar saking Bapak Daryono saking Karanganyar Jawa Tengah. Oh ngetan iya. Minggahipun jajaran Forkompinca, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Kecamatan Adimulya, Kabupaten Kebumen, lan ugi punden budak
kades sekecamatan Adimulya. Lah. Niki wonten Pak Maryono dari Adiluhur. Ugi wau wonten Pak Agus saking Meles. Ugi Pak Carik Caruban, Mas Ridwan kali rencange niki kita mriki. Akeh yo Kang, alhamdulillah sing nyengkuyung akeh lan para penggemar engko gampang disebut. Siji mboko siji Kang. Bakune bengi iki bisa pikantuk nugrahaning Dewa berkah. Sing nanggap berkah sing ditanggap berkah bakule sak penontone sak putra garwane kabeh sedaya mawon. Keluarganipun Bapak Edi Supratman pinaringan panjang yuswane murah rezekine selamat dunya lan akhirate. Amin. Allahumma amin. Mulane siki dihibur ning kula nyuwun klasikan riyin men pandan kaya wayang. Oh, men mandan kaya wayang. Iya. Mangger par klasikan dari mengurutkan lagu-lagu. Oh, iya. Ya kakaker wong sing silap. Lah mangga Mbak Genes. Sareng kalian Mbak Eni. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Genes. Nggih, wilujeng dalu. Mbak Eni. Nggih, wilujeng dalu Mas. Piyayi loro yen digambarake iki mawah kaya dene putri kembang sepasang. Lah, kepriwe? Maksude kowe kembar, Mbak. Oh, Ora kembar rupane ya kembar solawane. Ora kembar dedege ya kembar lencir kuninge. Ini dhuwur banget. Lah, Ora apa-apa. Lanjut. Biasane genah sing cilik genah karo sing dhuwur. Apa iya? Ya iya dadi saling melengkapi antara nyong karo kantong ya saling melengkapi. Oh Pokoknya iya, gitu. benar. Yo kan. benar. Niki Mbak, Nggih, pripun? mau siang jenengan nggih wonten mriki. Nggih. Nah niki penggemar sing kathah. Anu kathah sing rawuh. Sinten mawon? Topi jenengan sing majeng mriku apal lho mboten. Pak Ratno. Ora to bawer maneh ki rawuh. Aku ngefans Mas karo Pak Ratno. Iya. Oh, karo Pak Ratno. Iya. Jogetnya itu loh, bagus sekali. Pak Ratno ya biasanya lagune Randa Karo Mbak Arum. Sinden. Pas. Iya. Nggih. Mas Jupiter Bodol. Nggih, Mas Cek kita ya. Cek kita. Pak Rito Rangka sih. Pak Kripto. Mau sore Pak Rito Rangka. Mas Randy. Pak Yono rawuh. Pak Yono. Nggih. Pak Sariman. Pak Boing. Boing. Mas Nggih. Ito dari Jatilawang. Mas itu wah jauh sekali Mas itu. Nenjang dia aja ngejok. Ayo man, Mana Pak nggih? ayo Masuk nek man, man. tebangannya apa? Dalam man, Pak Sariman. dalam man, tebangannya apa? Mangga. Nggih. Kula nyuwun klasik ular kambang niki kangge lelipur para pini sepuh ya, Mbak. Nggih. Dadi men wong-wong tuwa iki iso mirengake tur ngrasakake. Nyemek-nyemek ya dirasake. Terus apa neh sing gabrak-gubruk ya dirasake. Kula nyuwun Mbak Eni supados ngendang. Kae disuraki men. Nah, men mangga Mbak Eni kula aturi Mas ngendang. Gareng. Namo. Oh nika wonten pamundutan podang kuning saking Bos Mimin Tunjung Podang Seto. kuning kok sak damel mau Nggih. podang kuning mboten napa-napa. Nggih, sampun transfer. Nggih tiyang kalih. Nggih. Nggih. Podang kuning saking pundi? Saking Bos Mimin Tunjung Seto. Ya, Nggih. ya. Monitor Mas Gareng. Ya, kula nyuwun langgang dilanggamaken. Mangga. Niki sing pun ngendika lanjut mriki mbok kajeng nyawer. Monggo. Nggih, monggo. Yuk. Klik degleng.
dan juga pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu bersama menawan ing Anto ya nang Sinaputri.
Mbak Eni mangke gampil dipun sambung malih. Jotos mana nyong. Kula nyuwun